Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini berada di rumah Ayu lagi. Dek ini wis rene, saiki rene neh. Nyapa lek tek rene. Kira digenjang no. Genjang yuk. Dan lakmu udah mau kan genjangnya ndak salah digenjangnya. Jayo. Wah, gamen lah. Bojone mah. Sin. Kalau guys Cynthia. Gini guys desa guys, tanggapane tayub. Ning kene iki rame, tapi ramene nang ploso. Ruame pol. Ngantek gak iso lewat malan. Boleh delok. Lek. Ngangkat wong loro, guys. Mbah nek rong sak gambar rong mbah. Cah cilik-cilik rame. Lu meteng kae. Hok ae. Ning kene iki nglumpek duluran Ayu tok ya. Ya yuk. Kene iki duluranmu tok. Anake mara tuane Ayu. Kok dek sore mulih. Dedek iki bar nglondri no. Gas. Lek tak tekati tak rantek banyune ratus yo wis ngono. Aku Nimbo. klambi. Timbo yo dedek tak lah wong wis kok. Oh, berarti wis tok krapak. Kok ngisor. Ah, dulurane Ayu wis ape dum. Kae wis ape dum mulih yuk. Apa rono? Nanti Ini Sipa. Ayo ngono ning getase bareng. Dek esuk tak kon ngitek-ngitek Mas Edi. Tak berditek-itek ditus bari lagi tak sikati. Lah dina sewengi lho. Kalau yuk apa mulai? Dulurane Ayu guys iki guys. Pengen sok tahun-tahun ngarep neh. Iki go beli kembung. Gue nyicil, gue nabung. Kalau di sumur ada banyu. Pengajar Ayu. Pengajar. Lu terus ada banyu lo kan. Ya bener loh. Iya. Gue nyicil lah kembung nabung nabung. Terus kok bodoh ae Caca. Hah? Wis kayak bodoh. Ini bojo malah bojo kene. Gimang bojone yuk. He yuk.
Ya pengen jadi dulure kok. Lulu, tak yo gelem lah entar karo wong tuwa. Nih, wong tuwek lo bagus. Ya, Lah kowe dhewe digatokno molas. sapa? Kowe Digatokno sapa? ana wong nganu ngono. Wong-wong ngono yo ndek ben kae pas. Lah pe mbok gatokno sapa? Lah rupane nek ra gadek aku ya moh. Karo ngapain sosok matamu gak aku dak tuwek ngono. Lah wong elek mbok gatokno aku. Apa? Guling loh. Kalau we bak dolanan kalau ambek cah cilik-cilik kalau nyok. Entak. Apaan wis sing ngilang? Kowe lho kok rono kae lho. Dek menge wis ngilang rono. Gede wong loro arek nek sero. Kok iso? Tekoe putumu iki. Angger ana ngilangan lho, Sin. Anak wong neko-neko lho. Tekan kono. Nek digowo wae. Anak wong neko-neko cara mena adewe ra ngingeti. Pola wong langsung mlewayu rene. Dianter nae. Apa kene iki nek dalane? Sembono. Ning arep omah gak ngingeti ngono kuwi langsung mlewayu. Bahaya wi. Nek dedek kresek terus piye Sin? Yo Nesri yo ngono. Jika wedak cara mana jika langsung mlewayu metu. Apa sedeng yuk Wingko? Gak sedeng Wingko. Menjut teh. Ambruk dana brok. Yo ngumbah neh. Cek sekolah. Oh sing kae yuk. Lah lulusan apa? SMP lah lulus kayak aku. SMP apa SMA ya? SMA. SMP ketok SMA. SMA yuk. Wis iki enak oh. Cek kena. Nyapa? Kok gampang men suwek apa suwek? Walah diomongi kok ngeyel ae. Walah ndi Iki ngapal lho. ndelok guys iki lho guys. Iki ngapal. Cilik iki lho. Coba soteng iki capet tenan. Lah kenapa? Capet iki. Anak nyoteng kono ae ndang. Capet. Segitiga biru. Mendingi tak arep-arep yuk. Ayo kok gak enak rene to. Aku ki petite bengkowan aku muni ngono. Dadi. Heeh. Aku nang omah males metu. Pas lagi males-males ngenteni. Lho iki. Ora nek. Gak apa. Nyapa? Nggone. Suwek. Ning jero nggone ra ketok. Ya sing suwek malah sing nyaman yen iki. Ya udah ayub yuk jajal joget ayub yuk. Ora godak. Nang kira sampe gak sempakan yuk. Sempak sak pirang-pirang. Dimbae kabeh kayak gak sempakan. Kodakno wong kaya. Sopo? Oh,
Dan ya ora lah kok sing gawe rasa pakan sapa. Sopo? Aku atake. Kalau sini sawet dong tuku jajan. Mak, ora roh kan dhuwit ya. Ndang mbak tukokne jajan. Kene Sinten tuku jajan. Aku tukokna jajan, Tang. Tukokna jajan aku. melok rono. Ndang. Mau orang urip dijak rono mo. Ndang, Dok men iso video sendang. aku gedeng yuk. Krungu lagu ini panas yuk. Lah iya, mengi kan urung urip dijak rono mo. Kejedok men iso mlebu sendang. Mek apa? Ndak ademin ngono. Panas. Yo ora dek panas. Mas sendang wete gede-gede. Iki wabe iki dok masak iwak picek iki. Kok iya nek sendang iwak picek ora. Sing akeh kowe dhewe yuk. Aku Telu no. tok telu. Ya jarimu loro, jari Lek Tri. Loro sih sitok gak sida wong wis sak menimbiane aku. Mbok ingkung sesuk. Bonge ayu sesuk nganu guys, apa wi? Manggang piye, Pak? Yu teko, Didang ngono. yu teko makmu. Manggang piye digodhog. Teko mbokmu. Mbok sapa? Lho, Mbok ndi? Mbokmu. Mbokku kah? Jin. Dewi mbokku. Mbokku. Sumatera mbokku. Mbok cilik, mbok Pak. Yo. Mbok Sumes anak sing teko sapa neh. ora nek duwite. Lah iki jek no yuk. Pemeneng kuwi lho yuk kotakan kuwi lho yuk. Sing putih kayak kene lho. Kuwi warung kae yuk. Sing gak dhewe tuku nganu kae lho, sendane bablas. Yo kapak anak papingan ngiri ya. Iya. Rono. Terus orang wis besok kok. Bisa tak kontek-kontek kuwi ya. Mesti iki dikom. Ya rek, dan dikom dhewe nane kae. Ya Allah. Apa ngembas terus anak banyu kae. Wong ayu kekeringan. Nyicil saiki tanggung ngembah kae aku ngono. Alah. Opo? Tolong. Iya. Iya, Bang. Ngenku sumur bore emang ya ape dikon benekno pake. Sumur bor. Mbah pake malah budal pijet. Lah ndek sore ora dibenekno sisan. Sumure sak leh nguras urung bar. Duh, aja sen. Ya. Ambruk kok. Lah nguras urung bar kok sat lho. Sumure Mbah Carek sing sat. Nggih. Jirene. Lah gelem jikok banyu ngene wong kok Mbah sing ndek nanane jikok rong tahun kok sidang. Lah iso. Astagfirullah. Malah satu ae. Nah, iku nang getas tapi aku mulai dhewe. Lah tra yo omahmu kene kok ora mulai dhewe piye to? Ayo pengen motor pecekek. Gak Yo ono kae omong. sumur sik ae.
Yo, yo, yo. Tak mau. Goleng, goleng. Tahun-tahun sesuk cek kena untung gak ijek kok. Ya, Mbak. Nek tenggak entek ya, Mbak. Tandine. Aku di Inanes ketar-ketir. Oh, Ini penjiko apa tau? Nomor. foto re. Oh iya, tapi enggak, Nek. Sampai itu. Ini kan. Ya dibuka, Drang. Wes dibuka, aku ki ndredeg nek ero. Ora ora. Gak ero. Ulang ya. Kita coba bayi, Ada kocanya nih, Bos. Godong besar. Mas, motor Tidak bisa lupa aku kejadian itu. Berarti ya tahu berarti. Apa? Yo wes. Wes. Mbek yoker. Ora gas kok gatekne letri. Wes ngono ae guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.